satu wis adoh nggonku mlaku ninggalake tlatah Cilangkap. Iki desa ngendi? Arep takon ora rawo. Ning kene kaline gedhe banget. Banyune yo bening, terus suarane kemracak. Yo, suarane kemracak. Tanggo tetenger, besok desa sakulon kali iki bakal tak jenengi desa Kracak. Terus kelakuku tumuju marang Kadipaten Kutanegara. Muga-muga Gusti Kamurbeng Dumadi tansah mayu ngenem aku. Sing bikinan sawahmu
bahaya tinimbang kidul. Yang tadinya anak kan. Iya sih itu bisa tahun bisa tinggal. Iya iya mulanya banyu mas gue bakal sempat sembada pangan. Iya iya mulanya ya kita pada tuh proper. Kalau kayak kita tempat nada. Iya pas dengan Thank you.
masjid anggone seneng-seneng. Iki ana perlu kang luwih digawe. Piranti kanggo babat alas pagi saja wis siap kabeh apa durung? Sama-sama siap. Oh iya, wis pake bisa wektu kabeh. Yo bener. Selama ana apa dene slubu. Nggih kaki poe sing didhawuhi nyepakake kabeh ubur ape. Nggih. Apa dene piranti kang dibutuhake? Oh nggih, sampeyan kaki sampun siap lah. Uga ngajak kanca-kancamu supaya melu biantu babat. Iki sedoyo nem-neman ing tambakan iku sampun siap sedoyo kangge babat alas pati saji kaki. Ya ya ya. Eh Paman, nek kang kabeh wis siap kabeh, ya saiki tumuju marang alas pati saji kanggo babat alas pati saji. Monggo monggo dirasakne ati saji.